Sugeng enjang para adiyuswa, sugeng pepanggihan malih wonten ing renungan padintenan adiyuswa ing dinten Selasa Legi 21 Oktober 2025. Sumangga dinten punika kita nampeni jejer landheping ilat. Para adiyuswa, wonten pasemon lidah tidak bertulang namun lebih tajam dari pedang. Ngemu teges tatuning pedang saged mantun ing sawetawis dinten, nanging tatu saking pitembungan angel dipun obati. Pitembungan nalika nembe nesu kuciwa saged ngrisak sesambetan ingkang kawangun mataun-taun. Suwaliipun tembung ingkang kebak katresnan, pangertosan lan pangapunten saged mantunaken memengsahan. Ilat mila alit nanging gadhahi daya ingkang ageng saged ngrisak lan mangun sesambetan. Daud nate nyuwun pitulungan dhateng Nabal kanthi basa alus lan sae, nanging Nabal kanthi kasar nampik panyuwunanipun. Milanipun salah satunggaling abdinipun Nabal ngendika dhateng Abigail ing setunggal Samuel 20 ayat 17b. Amargi sampun dipun temtokaken bilih bendara kula dalasan sak keluarganipun badhe manggih bilahi, mongko bendara kula punika penggalihipun awon temah boten saged dipun ajak rerembakan. Saking pangandika punika nyata sanget pitembunganipun Nabal bekta akibat ingkang ageng, boten namung kangge Nabal nanging ugi sinten kemawon ingkang boten lepat. Pitembunganipun Nabal ingkang kasar daksya saged bekta kawontenan ingkang nesu lan ngrisak gesang. Ing selajengipun Abigail kanthi pitembungan ingkang wicaksana saged nglerem nesunipun Daud lan bekta kawilujengan kathah tiyang. Para adiyuswa, wulan bebrayatan punika kita kaberek ngraosaken malih kados pundi kita ngginakaken landheping ilat mangun bebrayatan. Sesambetan ing brayat saged kawangun kanthi gesang sesarengan ing brayat lan ugi lumantar wicara kanthi alus, kebak katresnan lan ngginakaken pitembungan ingkang ngrangkul dadi mukul, pitembungan ingkang ngleremaken dadi ngobong manah. Emut brayat punika kawangun dening katresnanipun Gusti Yesus, kaangkah ing brayat Gusti Yesus ketingal lumantar sesambetan lan tata gesanging brayat. Amin. Sumangga kita ndedonga. Matur nuwun Gusti, dinten punika paduka paring pepimut amri kawula wicaksana ginakaken landheping ilat, ginakaken pitembungan lan wicara ing satengahing tata gesang. Kawula pasrahaken para adiyuswa dalasan anak putu kawula ing pundiya papan. Monggo paduka ingkang reksa, paduka ingkang mitulungi, paduka ugi ingkang tansah berkahi. Matemah para adiyuswa dalasan anak putu kawula ing pundiya papan tansah rineksa binerkahan dening paduka ing sadengah kawontenan. Mirunggan kawula masrahaken Ibu Pratiwi wilayah gangsal GKJ Magelang ingkang sampun rampung nampi operasi wonten ing RSU lan sakmangke wonten ing ruang Dahlia. Monggo Gusti paduka ingkang reksa lan paring pitulung. Matemah Ibu Pratiwi menika inggal nampi wetahing kesarasan peparing paduka. Mirunggan kawula pasrahaken Bapak Edi Mursetyo ing Pedurungan Semarang ingkang udasa mangke nembe nandhang sakit. Kawula pitados menawi paduka badhe tansah paring kegiatan lan ugi paduka badhe maringi wetahing kesarasan. Kawula ugi masrahaken Bapak Yohanes Kuncoro wonten ing GKJ Immanuel Solo ingkang udasa mangke nembe nandhang stroke. Kawula pitados paduka ugi ingkang badhe maringi panglipur kegiatan lan ugi wetahing kesarasan. Kawula pasrahaken
Bapak Harto, warga GKJ Pamong Utomo Kalinegoro. Mekaten ugi kalau pasrahaken Mbak Cili ingkang ugi sampun kemoterapi. Kawula ugi masrahaken Bapak Joko Suranto. Kawula pasrahaken warga GKJ Sragen, Bapak Adi Sungkono, Ibu Astuti Purnaningsih. Kawula pasrahaken Bapak Wijongko, Ibu Eni Rus Pramujiani, Ibu Katarina Indah wonten ing GKJ Sedayu, lan kawula pasrahaken Bapak Sudiat ing GKJ Wedi. Kawula pasrahaken sedherek kawula ing GKJ Magelang, Bapak Wilin Jumairi, Bapak Mangku. Kawulipun sedherek kawula ing GKJ Antp, kawula pasrahaken Ibu Jumini, Ibu Maria, Ibu Paini, Ibu Jumina, Bapak Kustam, Bapak Joko Wahyu Adi, Mbah Jan, Mbah Tuminem. Sedherek kawula wonten ing GKJ Ungaran, Bapak Hono Hadi Prasetyo, Bapak Restiarto, Ibu Ratiningsih, Ibu Dewi Teguh, Ibu Kristini Sunaryo, Ibu Suhantini Hadiono, sedherek Dwi Putro, Ibu Sugito, Bapak Sembiring, Ibu Surisno, Ibu Munarti, lan Bapak Ibu Tugiman. Kawula pasrahaken sedherek kawula ing GKJ Krapyak, sedherek Setianti. Ing GKJ Wedi, kawula pasrahaken Bapak Paminto Saputro. Kawula pasrahaken sedherek kawula ing GKJ Micen, Ibu Purwaningsih Sunaryo, Ibu Elizabeth Indarwati, Bapak Bambang Setyo Margono, Bapak Moses Taji, Bapak Budiman Gultom. Mekaten ugi ing GKJ Banyumanik, Bapak Daniel Agus Suwarso, Ibu Arung Puji. Kawula pasrahaken Bapak Minto Taruno ing GKJ Bugeran. Kawula pasrahaken sedherek kawula ing GKJ Pamong Utomo Kalinegoro, Bapak Mardiono, Ibu Sri Windardi, Bapak Margono, lan Ibu Marsudi. Mekaten ugi ing GKJ Immanuel Solo, Ibu Helmi Saputro, Ibu Tugiani Sunarto, Ibu Tati. Ing GKJ Tlepok, kawula pasrahaken Ibu Wiryo Sumarto. Mekaten ugi ing Wonocatur, Ibu Esti. Ing GKJ Purbo, Ibu Karyumi, Ibu Kusmini. Ing GKJ Tropodo Sidoarjo, kawula pasrahaken Ibu Sriti Astuti. Mekaten ugi ing GKJ Semarang Barat, Ibu Linis Topo. Ing GKJ Tuban, Bapak Yohanes Mudadi. Ing GKJ Trangkil, Ibu Nani Cahyono, Bapak Karyo, Bapak Ibu Toyo, lan Ibu Ngatini. Kawula pasrahaken ugi sedherek kawula ing GKJ Wonosobo, Bapak Lazarus Samijan, Bapak Yusuf Sunaryo, Ibu Endang Sarjono. Mekaten ugi ing Gondang Winangun, Ibu Lasiem. Eyang Sarwito ing GKJ Ngalian, Ibu Wahyono ing GKJ Plengkung, Ibu Apri ing GKJ Canden, Ibu Warsi ing Kemencing. Wonten ing Denpasar Bapak Jatmiko, lan ing GKJ Sragen Bapak Warsito Riyadi, Ibu Sumiati, Bapak Suyanto. Kawula pasrahaken sedaya sedherek kawula ingkang nembe nandhang sakit ing pundiya papan, monggo Gusti paduka enggal maringi wetahing kesarasan peparing paduka. Sedaya pandonga lan pasambat kawula pasrahaken wonten ing asta paduka Gusti kawula Yesus Kristus. Amin. Sumangga para adiyuswa kita tutup pepanggihan kita renungan padintenan adiyuswa kanthi ngrepekaken kidung. Sumangga.